wilujeng injing Bapa Ibu lan para sedherek ingkang pun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Wilujeng pepanggihan malih wonten adicara Resapi lumantar GKJ Margo Yudan Surakarta. Kepareng ewanci injing menika kita badhe ngrasakaken pangandikanipun Gusti, namung saderengipun sumangga kita sami ndedonga. Duh Allah Rama sembahan kawula, Allah ingkang kawula bekteni wonten asma Gusti kawula Yesus Kristus. Kepareng ing wanci enjing menika kawula sesarengan sowan wonten ngarsa paduka ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka taksih paring gesang dhateng kawula lan berkahi gesang kawula. Duh Gusti, ing wanci enjing menika kepareng kawula badhe sinau pangandika paduka. Paduka berkahi pangandika ingkang kawedhar mangki. Paduka berkahi abdi paduka ingkang tinanggenah medharaken sabda pangandika paduka. Supados saestu pangandika menika dados berkah kangge kawula sedaya. Matur nuwun Gusti wonten asma Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang pun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Pangandikanipun Gusti ing wanci injing menika wonten tigang perangan. Nggih menika ingkang sepisan wonten Yeskiel 3:3 ayat 1 lan ngantos 6 lan Matius selangkung ayat 1:13. Dene perang kaping 3 menika wonten Matius 21 ayat 21. Dene ingkang badhe kula waos menika Matius 21 ayat 21. Sanesipun mangke panjenengan saged waos sak paripurnanipun renungan menika. Matius 21 ayat 21. Panjenengane ora bakal marengake yen sikilku gloyoran. Kang ngreksa kowe ora bakal ngantuk. Sakyektine kang ngreksa Israel ora ngantuk lan ora sare. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang pun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Menawi kita maos lan jinglengi pangandikanipun Gusti wonten Yeskiel 3:3 ayat 1:6 lan Matius selangkung ayat 1:13 wau. Ing mriku ngemot bab kiamat utawi pungkasaning jaman. Kita lajeng kemutan kalian setunggaling film kanthi judul 2012. Film 2012 judulnya. Nah, film menika nyariosaken kaanan utawi swasana kiamate jagat. Wonten ing film menika pun cariosaken wontenipun kapal ageng kados dene Bahtera Nuh ingkang kaparingan jeneng The Messiah. Ing salebetipun Bahtera wau nglumpuk para wong kang utama kang kaanggep bisa mbacutake sejarahipun manungsa. Menawi kawontenan menika kedadosan ing wekdal menika, punapa kita tiyang pitados panjenengan lan kula kalebet golonganing tiyang ingkang utama ingkang saged nglajengaken sejarahipun manungsa kados ingkang kagambaraken tiang-tiang ingkang wonten saklebetipun Bahtera The Messiah menika. Menika setunggalipun pitakenan ingkang kedah kita wangsuli wonten manah kita lan tumindak kita. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang pun tresnani dening Gusti Yesus. Bab metuaken rawuhipun Gusti ingkang kaping kalih, wonten kali perkawis ingkang kedah kita gatosaken. Nggih menika ingkang sepisan.
nyipati tandaning jaman. Tondo-tondo pungkasaning jaman ingkang kasrat ing kitab suci sedayanipun sampun kayektenan, sampun kelampahan. Atus menika gumantung kita tiyang pitados. Anggen kita badhe nanggapi tondo-tondo pungkasaning jaman menika. Ing pangandikanipun Gusti Yesus sampun cetha, bilih sok sinteno ingkang tumemen anggone jumoga kelawan tetungo lan poso mesti pikantuk margi. Kita ingkang tetep setya tuhu dumateng Gusti Yesus mesti badhe mlebet kratoning Allah. Dene ingkang kaping kalih nggih menika tanggel jawab. Kawilujengan menika sanes namung dados urusan kita piyambak. Ananging kita ugi gadah tanggel jawab martosaken dateng sesami supados tiang sanes sami nampi kawilujengan saking Gusti kita Yesus Kristus. Pawartos kawilujengan kedah kita babaraken wonten sak tengahing berbrayan ageng menika lumantar sikep kita tumindak lan wicara ingkang datengaken berkah kangge sesami kita. Kawontenanipun manungsa sak kiwa tengen kita menika dados tanggel jawabipun tiang pitados. Mila monggo sami tansah mbudidaya lan sumendih wonten Gusti Yesus supados tetep kiat ngadepi sedaya rubedaning gesang peladosan kita. Kados pangandika ing ajeng wau panjenengane ora bakal marengake yen sikilku gloyoran. Kang reksa kowe ora bakal ngantuk. Sayektine kang reksa Israel ora ngantuk lan ora sare. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang pun tresnani dening Gusti Yesus, nyipati tondo tandane jaman, nelakaken tanggel jawab kanthi sumendhi dhateng pangwaos lan pitulunganipun Gusti Yesus, punika dados sangu anggen kita metukaken rawuhe Gusti Yesus ingkang kaping kalih. Kados kagambaraken perawan gangsal ingkang mapak duginipun pengantin kakung kanthi mbekta diyan utawi dilah lan lisahipun. Boten gadahi raos kuwatir menawi dilahipun mati awit sampun cumawis lisahipun. Ngantos tumeka rawuhe panganten diyanipun tetep murup. Perawan gangsal wau nggambaraken dados tiyang kang utama kang badhe mlebet ratoning swarga kados kagambaraken ing film 2012 Mlebet Kapal The Messiah. Semoga Bapak Ibu lan poros derek ingkang pun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, kita tansah budidaya kelampai gesang kapitadosan kados prawan limo wau supados saged metuaken rawi Gusti lan mlebet kratoning swarga. Gusti Yesus berkahi kita. Amin. Thank you.